barang ngapi sentana ning kroco. Dulu Kang Wus podo marak ngabiantoro podo lenggah Kang Prayogo. Ibu Nedan Wasmor jeneng Mboro Wus nderek lenggah tenangkil ono ing Pandhapa Agung ing Panjalu. Moro age sira munjuk matur kabeh para mban ceti biodo kang mapan ana ing Wisma Kaputren. Ibu inggih Kanjeng Sira, sedaya para abdi, sedaya para ampir sami ngaturaken sungkem wonten ngersa panjenengan. Sedaya sami sayuk rukun awet kula anggenipun maringi pangertosan Kanjeng. Ibu le, sanajan janto jeneng poro ukun duwe pangwoso ing panjal. Nanging jeneng poro josok kumawoso. Sira kudu bisa nggawe ayem ing kabeh poro putri kang mapan ing panjalu aja dadi momok ing poro putri. Mekaten, kulo namung nyendikani menapa ingkang dados dawuh panjenengan Kanjeng. Lenggah kang pantes kulo aturaken ingkang boten badhe kulo tilar Kanjeng. Bagyo mulya rasaku. Aku kagungan garwa jeneng Poro. Lenggah kang rayu. Mangestaken dawuh Kanjeng Sinuwun. Boros. Boten ateges kula kapitambuh. Nanging kula badhe mundhut pirsa. Sadaya para sentana ingkang ngabiyantara wonten ing negari Panjalu menika saestu-estu nyengkuyung anggen kula jemejer dados nalendra ing Panjalu menapa mboten? Tetanipun mekaten, Nak. Sang Prabu. Nggih. Menawi sedaya para nayaka praja estu-estu nyengkuyung ateging Panjalu. Namung kata. Nggih. Saderengipun bapa mun mekaten. Kula menika nyawang wiwit prakta ing surya ngantos angsur ping sore wonten kilan. Mekaten. Saya-saya ngendhanu ipun wonten menapa Nger Prabu? Bapa Resi. Estunipun kula kados-kados sampun mboten kuwagang Rat Pradata wonten ing negari Panjalu. Lho. Kok ngaten? Nggih. Nalaripun. Kula aturi mirsani menawi kula sampun kagungan putra ingkang dungkap tataraning diwasa. Wontenipun Danu Asmara. Ingkang piyambakipun sampun kebak ing pasinaon perkawis tata keprajan saha olahing kaprajuritan. Sampun pantes menawi piyambakipun dados pengayoman wonten ing negari Panjalu. Pramila Bu. Lan sira pati. Menawi kula kagungan wawasan kulo nggadai kapinginan, kulo kepingin sangat ngenomaken paprintahan ing negari Panjalu. Sekintenipun, saking pamawasipun Bapa Resi kados pun. Menika, saking pamawasipun Bapa, mboten beh, namung mekateno. Saksampunipun mirsani ing putra pun Danu. Asmara. Asmara menika cetha-cetha badhe majaraken ing Panjalu. Menawi badhe yang namung praja menapa ing mangkenipun mboten badhe semaken Sang Prabu. Nalaripun mekaten lho menika sampun yuswa. Nggih. Sampun yuswa tantunipun cara pantunipun menika tanpa pundi. Nggih. Ing kenging menapa? Nggih Anak Prabu. Mbok inggih ya. Ingkang putra menika age-age kasengkak nang ngaluhur.
Oh, mekaten. Jiji. Nggih. Patino to Praja. Sabda timbalan. Yen to jeneng ingsun ngersakake ngenomake paprintahan ing negara Panjalu. Dri. Sangka pamawasira kaya piye? Menika sayogi. Kuntaping pawartos ing jawinipun Kadipaten Panjalu benjang menopo keng putra enggal dipun sengkaken ngaluhur ngelerek lenggah dalem dampar maisondan lunggu Kang Prayu iki sendiko sabda dalem sinuwun upama ingsun bakal nemake praja ngono kepiye sengko pamawasira kula namung mangayu bagyo awet menika sampun leres ingkang putra sampun dewasa anggenipun sinau tata praja ngeret dumateng sedaya para kawula kados-kados sampun saged sinuwun kaya Darwati dawuh dalem saumpama Arakanto ndak sengkakake ngaluhur dadi adipati anom ing Panjalu apa sekirane kowe ya sarujuk sarujuk kemawon Rama kaya ngono ayu ten Danu Asmoro. Romo tang ngambali wecok. Romo tang ngambali pangandikan. Panjenengan kabeh urus entono nayaka lan mubli marang kawula ing negara Panjalu. Wis samya abota rubuh. Tegese wis manunggaling ngarsa. Yen to jeneng para bakal ingsun winisuda ing tembe sira nglintir keprabon ing Panjalu. Apa sekirane sira wis sumadya tole? Nuwun sewu Sinten Prabu. Kula menika tasih rumas kirang anggenipun kula ngangsu kaweruh lan kirang anggenipun wawasan srawung kalian kawula. Kaya ngono kuwi tegese ambeking sinatriya. Kaya ngono kuwi ambeke wong kang bakal dadi pengayoman. Danu Asmo. Katimbalan. Rama pirsa. Rama pirsa yen to satemene jeneng para Inggih, Sinuwun Prabu. Kula estakaken dawuh. Sadurunge jeneng para dadi pengayoman ana ing negara Pandal. Pitungkasing Rama. Yen to sira dadi pengayoman ana ing Pandal, kudu bisa ngayomi kabeh para kawula. Sira aja gawe tintriming kawula, nanging gawe yo ayeming kabeh para kawula. Apa meneh to? Negara Panjalu isih ana araridu sing durung bisa rampung. Kurasen bondo donya ing negara Panjalu dumno kabeh para kawula kang padha nandhang cencikrangan. Inggih, Rama. Bapa. Sasampunipun kula minisuda dumateng putra kula pun Danu Asmoro. Iye. Menopo tasih wonten kirangipun? Anggen kula mitungkas dumateng putra kula. Menika mboten wonten ing
cewek boten wonten ingkang dicir mekaten sedaya sampun katerpaken dening ingkang putra pun danu. Dadak wonten sowanipun Araka adipati saking Sukodono. Inggih. Hong. Araka adipati. Kang Mas Prabu. Sarawentika wonten ing pendhapi pandan. Amit pasang kaliman tabik linabetna ing Ilodumi. Mekaten. Dumawain tawang kuwang. Iki salam taklim kula kemawon kunjuk saha kula tampi tangan kekalih sabda pangandika panjenengan Kamas Prabu. Dawuh sesami sami. Kadingaren Janur Gunung. Panjenengan rawuh wonten ing pandhapi ing Panjalu mboten paring cecala langkung rumiyin. Utusan gandhek sakembaran menapa malih layang Ibran ingkang tumuju wonten ing Panjalu. Estripun wonten kawigatosan menapa? Iih, namung kanthi atur waloka kemawon. Menapa to sebabipun kula mboten atur cecala anggen kula sowan jalaran. Para prajurit ing Sukodono wedal dinten sak menika samiya nandhang sesakit. Tuh. Iih, esok loro sore tumengating praloyo. Sababipun menapa? Dawuh kosok langsung pun mekaten. Ibaratipun kenging panandang pagebluk. Pagebluk. Nggih. Lajeng mboten namung menika. Nggih. Kados dene kula menika wanti dalu enjing siang. Menawi siang kula menika datan purun anedha dalu datan bisa turu. Kados dene manah kula menika liwung. Wonten menapa? Nggih. Kang Mas, nggih. Mbok bilih panjenengan sampun tanggap. Kula menika dadi bupati senadyan bupati kasep kula niku rak dereng nate sambut silane akrab. Oh nggih. Paringipun upami wonten keparingipun kula menika badhe sambut silaning akrami. Syukur bagi penanipun Kang Mas soho Mbak Yu menika ngeparengaken. Kula badhe nangis. Nangis kados nan. Kula mangrabekke. Ngaten to. Ngaten kemawon kok mubeng to anggenipun panganti. Menawi panjenengan badhe sambut susilaning akrami. Putri-putraning pun ratu pundi menawi endang sutaning pandhita pundi. Ing mangkene kula badhe sagah ndodhok korinipun. Monggo kula aturi waluk. Sanes endang. Sanes putranipun pandhita. Menawi putri putranipun ratu pundi. Kados dene widodari tumurun wonten ing Panjalu. Nggih. Ingkang dipun westani menika Retno Sumaning Ayu Darwati. Darwati. Diwas kleresan menawi kados mekaten sinu. Ayo to. Ing putra sampun dewasa. Dos pundi kok sajak to, Nak? Menawa kepareng wiyen sak menika kula nyebat ngrespuh senajan barang kamas kula kalian Mbak Yu Sukarni anu Mbak Yu. Iki. Kula menika garwa Prameswari lho. Nggih. Kecucut
kalau mangsani pun kalau nyusok guyon kok kani nggih mboten dados menapa saat sampunipun kula saged nampi lereng ing pangandika panjenengan perkawis panjenengan badhe ngersakaken dumateng putra kula pun Darwati kula tampi tangan kalih ibu tampi nggih panjenengan kulo nggih mekaten ugi. Wata tita, kleresan sanget. Joli jempono cacah sekawan. Menika ingkang setunggal, menika Mas Jumerut. Nggih. Bondo Donya Sukodono, menika ingkang kreta nomor kalih. Nggih. Menika Wulu Pawetu, menika kreta nomor tiga. Ingkang nomor sekawan? Ingkang nomor sekawan menika Jodang Calon. Pinanganten menika Kebak Busana. Menapa kemawon wonten? Pramilo, Kang Mas, parenga kula nyuwun daup, daup. Kira purba wonten kula. Nggih. Nanging wasisa ingkang nglampahi. Leres. Boten dhasen napa? Boten dhasen menapa? Nggih. Jer sedaya kula wau menawi sampun wonten pasujukan, kula kinten menika ambabar daya pepadang. Rak ngaten nggih. Nggih. Kula aturi lenggah sawetawis kula tak nari anak kula. Nggih. Nini. Katimbalan Rama. Rama datan ngambali weca. Jeneng para wis midanget pribadi. Nggih. Mula jeneng sira ndak keparengake atur pawangsulan marang adipati ing Sukodono. Duh Kanjeng Rama. Kepareng matur. Iya. Yep. Atur pawangsulanipun Kanjeng Adipati Indra Kumara. Heeh. Mm-hmm. Bilih badhe nglamar kalian Darwati. Bener. Kanjeng Rama. Heeh. Mm-hmm. Boten kok ateges kula menika nampik kalian Kanjeng Adipati Indra Kumara menika boten. Mbok cobi anggenipun pangandikan ing putra menika ora dicaket kalian. Ya kono-kono rawuh. Dalaran anggen kula ngadi busana kuwi wis wonten kala wau. Oh iya. Jam tabuh pitu kula sampun boten sisah mawon Kanjeng Rama. Kersanipun marem kula atur tindak mriki ngaten. Ya ngene wae benjang menawi to sampun dados garwanipun kula purun caket kalian Kanjeng Adipati Indra Kumara. Yen kesareh. Yen sesuk wis dadi garwane gelem. Celak purun. Sampun pangkate napa? Patih dalem. Waduh, punten dalem. Bayi. Nyuwun pangapunten. Senajan cendhek trembel-trembel kok patih. Oh nggih, pangapunten iku. Enggak. Kula pangling ngangge kacamata. Hayi. Kanjeng Rama. Nini. Ngaten kemawon. Benjang menawi kula sampun tresna kalian kakung kula badhe sagah. Menawi ngaten kula boten kemawon Rama. Darwati. Darwati. Kok ngaten iki Kanjeng Sinuwun? Menika mboten salah kula lho Kanjeng. Kula ngulawentah mboten kados mekaten Kanjeng Adipati. Mas Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Mbok pilih ingkang putra kala wau saru dinulu. Menawi piyambakipun badhe ngendika tresna kalian kula. Senadyan to piyambakipun nilaraken pasewagan. Piyambakipun jengkar klepat mbok bilih pekewet. Menawa kepareng kula sumusul. Lho mangke rumiyin. Mangke rumiyin Kanjeng. Rumiyin pripun slalah sronta jare. Inggih nanging dipun tata langkung rumiyin. Sampun kesesa. Kula ora maido. Boboting krentek Tresno niku kula ora mai. Nah ingat. Pratelanipun putra kula pun Darwati. Menawi piyambakipun dereng saged ngladosi dumateng kakung, saha dereng wonten kakung ingkang saged ngratoni dumateng raosipun anak kula pun Darwati. Mangke ruwi. Nggih. Menawa wonten lampahan yen to bandhe kalah rawesi. Iye, menika kang putra putri. Kekiranipun anggenipun paring jarwa dumateng kirang putra nggih kirang cetha kirang gamblang
menawi mboten keparengaken mangke rumiyin. Sak wingking kula menika sampun cepak jogang jeru. Tumbak pating terangap. Pedang pating sliwer. Kula lari wonten ing dari Panjalu. Ngono. Waduh, iblis. Perang kula kali sampean sing keri. Sampean kula tingkari wae. Oh, nggih. Niku bareng perang prajurit ini. Kados pundi, Bapak Boros? Kepareng kula badhe nyuwak wontenipun Adipati. Oh, kiring mangkene pun mboten kelampan ing mangke kula aturaken kados. Lha kene iki kladak. Teh, aran kabeh para prajurit. Awat-awatan putra. Ayo, Ibu.